Sedulur, semakin bertambah umur kadang kita semakin sibuk dengan urusan masing-masing. Ono sing sibuk kerja, ono sing sibuk usaha, ono sing sibuk ngurus keluarga, lan ono uga sing sibuk ngoyak cita-cita. Ngoyak cita-cita ki apa? Mengejar cita-cita ono bahasane ya. Kesibukan kuwi pancen penting. Amarga saben wong duweni tanggung jawab lan perjuangane dhewe-dhewe. Nanging sedulur, ana siji perkara sing kadang tanpa sadar mulai kita lupakan. Apa itu? Silaturahmi. Hubungan dengan saudara, hubungan dengan keluarga, hubungan dengan teman lama, hubungan dengan orang-orang yang pernah dekat dengan kita lah. Awalnya jarang komunikasi, jarang menyapa, jarang bertemu, lama-lama dadi adoh. Lan sing luwih sedih meneh, kadang adoh ora mergo jarak, nanging mergo ora tau dijogo. Sedulur, saudara yang rumahnya jauh sebenarnya belum tentu jauh. Kalau masih saling menyapa, masih saling mendoakan, masih saling peduli, rasanya tetap cedek. Nanging sedulur sing sak kutha ya, sak kutha, sak kecamatan utawa malah sak desa bisa dadi adoh yen wis ora tau komunikasi. Mula ana pitutur sing apik. Sedulur sing adoh aja nganti dadi luwih adoh. Piye maksudnya? Karena hubungan sing apik kuwi kudu dijaga. Ora cukup mung dianggap penting. Nanging uga dirawat. Kudu dirawat. Kaya tanduran kalau yen ora tau disiram suwe-suwe bakal layu. Ngono uga silaturahmi, yen ora tau dijogo suwe-suwe ya bakal renggang. Sedulur, kadang kita merasa masih punya banyak waktu. Nanti sajalah main ke rumah saudara. Nanti saja tak telepon. Nanti saja silaturahminya. Padahal orang-orang sing ngerti umur, orang-orang sing ngerti kesempatan. Bisa wae dina iki isih bisa ketemu nanging sesuk durung mesti. Urung mesti. Mula yen isih duwe sedulur, duwe kanca lawas utawa keluarga sing wis suwi ora ketemu, coba sempatno menyapa. Ora kudu nggawa apa-apa, ora kudu gedhe. Kadang mung kabar sederhana, piye kabare? Lewat WA, lewat HP kuwi sehat nggih. Kuwi wis iso gawe hubungan tetap anget. Sedulur, silaturahmi kuwi ora mung soal hubungan antar manusia, nanging uga bagian saka ajaran agama. Amarga wong sing seneng nyambung tali persaudaraan bakal nduweni akeh manfaat. Ati dadi luwih tentrem, persaudaraan dadi luwih kuat. Insyaallah, urip uga luwih berkah. Mula aja nganti kesibukan gawe kita lali karo wong-wong sing penting. Piye maksudnya? Aja nganti lali gara-gara kesibukan kamu lho gawe kita lali karo wong-wong sing penting ing urip kita. Aja nganti sibuk golek rezeki nanging lali nyambung seduluran. Bahaya iki. Aja nganti sibuk ngurus urusan dunia saja nanging hubungan keluarga malah renggang. Ana sing ngono kuwi. Jadi sedulur, ora ana wong sing urip dhewe. Saben wong mesti butuh wong liya, butuh keluarga, butuh saudara, butuh teman. Dan kadang nalika kita lagi susah sing pertama teko nulungi sapa? Dudu wong adoh, nanging justru keluarga. Lan sedulur sing selama iki deket karo kita. Mula selagi isih ana kesempatan, jaganen hubungannya sing apik. Jaganen silaturahmimu. Nyuwun pangapunten yang nate salah, nyopo yen wis suwi ora komunikasi. Lan aja nganti ego gawe hubungan dadi renggang. Amarga sedulur kuwi anugrah. Iya, sedulur kuwi anugrah. Lan hubungan sing apik kuwi rejeki. Sing ora kabeh wong duweni. Mugi-mugi kita kabeh kalebu wong sing seneng njaga silaturahmi lan nguatake persaudaraan. Amin. Salam luar biasa. Sukses untuk kita semua.